Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng kemawon nggih sinambi ngerantos bebili ingkang dereng dumugi wonten ing gedung SKB mriki mila badhe kula lajengaken ingkang dados kawigatosan saking kula pribadi ngaturaken seserepan mucal mulang ngeten nggih niku sing wangel niku nek kawruhipun boten sami. Wonten ingkang nembe mancik, wonten ingkang sampun poajeng. Ning gandeng permadani persaudaraan masyarakat budaya nasional Indonesia, paseduluran ingkang dipun tengenaken, sinaosa ingkang sampun mlajeng pajeng ning tetep tasih ngaosi utawi ngajeni ingkang dereng pono. Ingkang dereng pono sinasa kula sebat dereng pono dereng saged nggih nek menawi dipun bandingaken wiwit panjenengan mlebet sepisan kalian sak menika sampun wonten indak-indakanipun. Keplok nggih. Mila saking menika monggo menika matur sanget Pak Ngadiman, sanese Pak Ngadiman sinten ingkang sampun jauh tinggi melayang nih. Kathah nggih. Iki MC dangdut wonten nek sing korik wah niku malah pun mriko teng inggil menika sampun. Ngaten nggih. Sing ketoprak niku sing salto nganti kaya sesere kaya titiran nggih wonten. Pokokipun nika 3 dosa kalih menika pancen wah komplit nggih. Tukang nginceng nggih sami kemawon. Wah, tukang nginceng napa? Fotografer. Menika nggih sampun kelasipun sampun wah, profesional ya nggih. Matur sanget nggih. Mila saking menika rehning kados ingkang kula aturaken kala wau tataran kawruhipun bentenipun wonten namung tangsuling pasedherekan nika tetep saged guyub. Mila ketawi sanget ngeten iki nek napa niku? Nek Pak Ngadiman nggih, ngeten iki nek kula ngelesi pamenika ngelesi bocah SD. Sing siji wis pinter. Ono akar no ping-pingan. Sing kene lagi diwarai angka nek dibarengke nggih boten saged. Ke diwarai angka sing wis pinter mesti moh. Ke diwarai sing kene sing lagi diwarai nulis angka mesti boten paham. Lah menika saenipun permadani menika sinaosa nika benten tataraning kawruh nggih namung tetep kersa saguyub wonten setunggal wadah namanipun permadani. Kula lajengaken nggih, tapi menika winates wekdal kemawon nggih berbatas waktu. Mangke sepados saged gayuh kawruh sanesipun. Awit tasih kathah ingkang menapa menika ingkang nyuwun pirsa dhateng kula. Nggih paminipun ngayahi jejiban, ngunduh penganten, priyantinipun nyuwun pakem menika dos pundi. Malah wonten ingkang nyuwun panggih ngayogyakarta iku sing piye. Ngaten nggih. Namung saderengipun menika monggo pun lajengaken. Monggo namung ingkang kula pratitisaken, ingkang kula gatosaken menika caranipun ngedalaken swanten. Pawuripun sampun napa dereng? Cetha napa dereng? Kempel menapa tasih gremeng? Gremeng niku gremeng nggih. Ugi tasih kecelitut menapa sampun sareh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kecelitut wonten niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mboten pareng kedah sing cetha. Monggo. Ndi Mas tekan ndi Mas? Tapi ditelaske mawon. Oh, ketingalipun ngaten nek Pak Ngadiman kula nggih sakake.
Kok nunggoni ngono iku piye? Namung kemawon saderengipun pelajengaken bebli wonten ingkang badhe paring pandangon, monggo badhe napa nggih? Tukar kawruh upaminipun. Awit menika upami dipun babar sedaya wekdalipun boten saged nyekapi, namung sak boten-boten panjenengan ingkang sampun dipun aturaken nika wujud menawi tu seratan mambiwara sampun panjenengan asta. Monggo menawi panjenengan kersa ngginakaken menika nyemanggaken menawi sampun kagungan sanes iki sumangga kersa ingabaken menika wosing tata cara menika saged kecakup. Sinten ingkang badhe paring pandangun monggo bab menapa kemawon ingkang wonten gayutanipun. Oh nggih. Mikipun nggih. Kan dipun aturaken bilih iki kaya swara pambiyawara, iki kaya swara pamedar sabda, iki kaya niku nun sewu mbok bilih kepareng dipun paringi contoh boten tansah upaminipun murwakani tata cara nek dipun iringi gamelan kalian mboten. Nek pambiwara menika kanthi kairingan gamelan. Logatipun nggih kedah benten kalian cekakipun ngaten paminipun ampun sambutan nggih. Sambutan napa niku? Utangan ya. Nggih, utangan. Monggo. Upaminipun ngaten sing kados napa nika? Badhe salam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun tentem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi maha welas tresna asih sanityasa langgeng lumintu lumuntur lumindir saha lumantar tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya saha kula waratin sagung dumadi widodara rahayu niskala satuhu. Kinten-kinten niku pambiwara napa badhe pidato sesorah? Sesorah nggih. Nah, nek diringi gamelan rada beda mboten? Pun monggo ngangge Ibu Pertiwi napa Santi Mulya monggo nggih. Upaminipun nggih nika namung-tuladha. Nek ngoten niku kados badhe sesorah utawi pidato. Ingkang sepisan ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sowan kula katampi kanthi pakurmatan ingkang sakalangkung ageng. Nah, ndak boten saged bentenaken ya. Saged nggih? Saged nggih? Nah, paminipun wae ya. Kalih nitosi nggih, tapi pas napa kula matur nika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti kang murbeng dumadi maha welas tresna asih sanityasa langgeng lumintu lumuntur lumintir saha lumantar tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya saha kula waradin sagung dumadi widodara rahayu niskala satuhu. Kinten mboten? Kinten nggih. Pamangih dipun terusaken hormat.
Nuwun dumateng para pinsepuh sesepuh ingkang hanggung hamastuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang tuhu ndahat kinurmatan. Utaminipun dumateng para alim lan mligi para kiai ingkang sadu kula hormati. Para pangemban-pangembating praja, para satriyaning nagari ingkang minangka pangayoming kawula dasih kaswasih ingkang sinebeng pakurmatan. Bapak Ibu sekalian ingkang uwinantu ing karaharjan, kadang werda madya sumarambah sagung para kadang muda tumaruna ingkang pantes nampi sing Gusti ingkang kula tresnani. Kalih napa niku? Ampun ngoncok dhewe. Nah, niki ketukane pripun ya? Ngeten ya? Ngeten ya? Nah, pramila anggenipun ngendika nggih. Mboten kedah napa niku? Saben tembung jumbuh kalian ketukanipun mboten. Engko rak kaya wong kidang-kiding. Nuwun para tamu. Wah, malah kaya ning Bali. Nggih, lagi apa kegiatan keagamaan malah. Ngaten nggih, menika. Sinten ingkang sinaosa sampun kula aturi menika tasih wonten ingkang pripun? Wonten ingkang badhe nyuwun pirsa malih? Wonten?